Papat. Telu. Naman telu. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong ora cethong apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Nduk. Kowe sapa? Anakku. Lumenggung. Panik anik mah. Hah? Lumenggung panik anik mah. Sapa Nduk? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Panigas Rikma. Walah, tukang cukur to kowe. Nganyukun dak matos. Nganyukun dak matos. Lumenggung lah nganyukun dak matos. Iki misu-misu to Pak Dera dong. Dadi adera loro ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe kira. Amat banyak ya. Ojo wadur ae. Eno mati maju mana tam koyo ora apa ya. Tulis oke banget. Ngomong oke banget tulis oke banget ndake lemah. Aku radong e. Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon tanyane. Incong iki. Lek lincung. Nek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham ngono ta. Semangat dengan ini pondok tangane lincung sikile. Ayo kono Prabu. Namanya. Sapa? Prabu namanya. Maksudnya bapakku arep tok kerincung tangane tok bondo. Tok bondo tangane tok kerincung sikile tok aturke Prabu. Gendra Suropati. Aku entuk pepungah. Mundur. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja kesik. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimecake. Iki kulino blut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anjir manyem ayo. Nyanyi ora gelem mundur. Lakon tinjau ngakhirat nyawamu dina iki.